Konsili Yerusalem Panglimbang 5 menit dina Jemuah Kliwon tanggal 8 Mei taun 2026. Kapetik saka kitab Lelakone Para Rasul bab 15 ayat 22 tekan ayat 31. Salah siji tradisi becik kang terus kajaga kauri-uri jroning pasaman suci yaiku pakulinan nganakake pirembugan lan mbat-mbatan alias rapat kanggo ngrampungake perkara lan masalah kang timbul jroning pasamuan. Amrih ora tiba ing kahanan menang-menangan apa meneh nganti debat kusir kang buang-buang wektu percuma. Pasaman suci ndedonga ngrawuhake Allah. Katur Allah, pasaman suci masrahake lumakene pirembugan lan mbat-mbatan. Jinangkung mring kuwasa dalam Allah, sarta kupiya kanggo nyalarasake karo kersaning Allah. Swasana rapat sarta pirembugan lan mbat-mbatan kaajab ngawahake asil keputusan kang gawe bungah warga pasamuan. Santo Lukas sing wasan kapisan dina iki atur pelapuran bab anane parpatan utawa rapat para tetunggul pasaman suci ing Yerusalem. Parpatan kang karawuhi para rasul lan pinutuwa pepantan pendherek dalam Sang Kristus saka tlatah bangsa lan budaya kang beda iki sinebut minangka Konsili Yerusalem utawa konsili kapisan. Telung perkara wigati ginambar ing rapat iki. Sepisan kababare jiwa luhur para saka guru pamimpin pasaman suci kanggo nampa lan ngregani budaya saknjaban budaya Yahudi. Santo Paulus lan Santo Barnabas kang makarya sarta dadi badan wakiling bangsa lan budaya manca Yunani kanthi andhapasor nyuwun iguh partikel marang para tetunggul pasamuan ing Yerusalem sekalian mratilake panemu mring tansaya subur lan mratahe pepantan saenjaban tlatah Yerusalem. Prayoga pasaman suci ing Yerusalem ora nambahi sanggan kanggo wong-wong manca kang padha ketarik dadi pendherek dalem Sang Kristus. Dene Santo Petrus lan Santo Yakobus kanthi grapeak semanak nampa ngajeni lan ngakoni panemune Santo Paulus lan Santo Barnabas. Asil rapat temen gawe bungah bangsa manca jersipate kang nekakake panglipuran. Kapindho timbul kesadaran menawa kang nyelametake manungsa dudu paugeran Toret mligine pakon sunat ananging marga sikap percaya lan ngugemi piwulang sarta dawuh dalem Sang Kristus. Kanthi mengkono, pasaman suci ora majibake wong-wong saknjaban wong Yahudi kang padha nyawiji jroning pasaman suci kanggo disunat. Katelu, ginambar jati diri pasamuan suci. Pasaman suci dudu perangan lan paneruse budaya Yahudi meneh, ananging madeg mandiri selaras kawicaksanan para tetunggul sarta budaya kang tuwuh ngrembaka ing endi pasaman suci mau madunung. Pasaman suci kang wargane asale saka wong kanthi budaya Yahudi tetep kepareng nglestarekake tradisi sunat kang kaanggep wis dadi jati diri. Dene wong-wong saknjaban budaya Yahudi dikeparengake ora sunat. Ngenani perkara iki Santo Paulus kagungan panemu banget prayoga. Pendherek dalam Gusti Yesus senadyan sacara tata lair ora disunat, ananging sacara batin kudu disunat. Tegese, sapa kang dadi pendherek dalam Gusti Yesus kudu ngilangi sesuker saka atine lan ngrasuk pakon, piwulang lan tulodo dalem amrih ati tansaya resik lan becik. Para tresna dalam kinasih saka waosan dina iki bisa kadudut sawijining piwulang bab wigatine rembugan kanthi nengenake karsa dalam Gusti jroning pepantan pendherek dalam Sang Kristus kanggo nemokake pamecahan mring ribet lan reruwet kang dumadi. Pirembugan kanthi ngrawuhake Allah lan midhangetake kersaning Allah uga perlu jroning brayat lan pepantan-pepantan pendherek dalem kayata lingkungan lan stasi. Awit
Gusti Yesus piyambak wis nate ngendika, ing endi ana sithike wong loro ngumpul, ing kono aku rawuh. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama, so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci, kados mula buka sakmira sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama, so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.